Spesial keluarga besar Nganjuk. Ayo diobake. Aku wis kandhang cium rake ciloko. Aku wis Matur suwun. Loro. Wis tak aturi yen padha Aja ya. banjur njokir sampeyan dadi kentir. Iya. Ora tak gagas, penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo arek. Aja munamuni nuturi kaya kiai. Ditokne wae yen klenger wis losor dhewe. Cekak hatimu wis tak cukup kelelakonku. Pancene bener kandamu mergo mendem rusak bojoku. Ayo to Pak Rahmat tuku bangetan iki. Yen wis mari kanca-kanca dipamiti saka negati mendem dadi tinggalake. Selamat tinggal kancaku lereno nduga adongano kuat mendem wis ora kumat. Pak mampir Pak. Pak mampir no. Ya Allah Pak iki lho. Bapake wedi. Iki arep sapa meneh to ngene. Pak golek duit sampe ngene mawon ya. Pak madang Pak. Pak nambahi Pak. Pak bakso Pak. Pak, bakso Yo halah-halah. Walah bebote goleki susu. Golek angsuran. Aku wis kandhang cium rake. Iki sing urung kene kok. Aku wis sabar nen seneng omongan antuk. Wis tak aturi yen buat kamarake lali. Banjur ngunjuk bir sampean dadi kentir. Kentir tenan. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo arek. Aja munamuni nuturi kaya si banci. Ditokne wae yen klenger wis losor dhewe. Kena tak kandhani wis tak cukup kelelakonku. Pancene bener kandhamu mergo mendem rusaki bojomu. Nek mendem rusaki bojomu
pamiti sokor kaki mendem dadi tinggalake. Selamat tinggal kancaku leren nondugal dongakno kuat mendem neh sarekas ora kumat neh terus Pak lebih karek loro wah aku gak karek loro Pak karek loro Pak oh ya terus tekan omahe melu atur nuwun ke ibu nggih. aku wis kontak cimarake silaka aku wis kotor men seneng omongan aturi yen foto marah nganti iki banjur ngoncok bir sampean dadi mekenter ibu Ora tak gagas penting sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo wareg aja muni nuturi kaya banci nitone wae yen klenger wis gloso wis rogo lho Mam gak sida iki juragane sego ora ya ditepuk neh ra ilok yen ngono aku raseti wong tuaku kuat podang kuning aja cekak hatimu wis Ayo, tak ayo, cukup ke lelakonku pancene bener kandhamu lagune napa mergo mendem rusak dompetku rusak tenan yen wis mari kanca-kancane pamiti sadar kakek mendem dadi tinggalake selamat tinggal kancaku leren nondugal dongakno kuat mendemku wis ora kumat Cetok. Sik, hari ini kita sama ya Rian Mas. Halo. Mas Yuda. 220. Mas Yuda Podo. Dokari. Nggih. Nah, spesial buat acaranya pengantin dulu. ayo ki Mas Surya aku tak lukar sono sik Kakek keluarga besar dari Nganjuk. yo tak yo Lingsir wangi sepi durung iso ngendro
nek kompak ki. Ya kompak ya, Mas. Kirong bareng-bareng ngono, hae bareng-bareng. Ngono ya. Heeh. Heeh. Rina wangi sing tak puji ojo Tunggal pamundutan saking keluarga ageng Nganjuk